Madiang sido Madiang buku perapatan Seyegan Ngulon di Jalan Kebonagung ya. Iki neng terminal guys, ono pecel lele kuliner iki sore wis buka. Alhamdulillah, wah iki menune saya lengkap pembeli pertama gengs neng kene. Nah iki ya, pasti ngon kene ngarepe gale. Ono es teler durian barang, tadi cocok nek dipadokke karo pecel lele. Nah ya pecel lele WR nih. Neng kene iki sambel ono sambel bawang karo sambel pecel. Nah, ono ndias piti, ono ayam. Nah, iki timune risane jen lagi es teler dipadukke nggo berbuka bapak nih gengs. Aku milih es teler durian rasa duren. Neng kene yo soto kerupuk barang mung cerak karo warung. Ati ayam sambal bawang ayam bakar sambal lele ini masakan madang tenan ini guys ngelegake wis buka nek sore dadi ora sah bingung nek pengen golek pecel lele sore-sore ning area Seyegan. Nah iki warunge ya pertama kali kesini guys. Nah ibu-ibu ramah bapak yo ramah banget mau sinambi nunggu yo momongenan bareng diriwuk-riwuk ning yo ora nesu. Ini gempi ya rasane nganune apa bentuke dagingnya iki gempi guys. Lo jos ayo WR pecel lele silakan monggo mampir Madiang.